gendong buri wae Kakang Udawa. Ya wis ayo tak gendong Narayana ayu mangkat. Monggo Kang Mas kula dherekaken ayo Narayana bareng karo aku. Monggo suami didal dinten sak menika Kakang Mas. Sang Wisnu Bathara kang anjok saking wiyati ing wong sak negara Mandura inggih nganti akeh kaya ngene wong kang bakal padha nonton adon-adon menungsa sing dianakake nang negara Mandura kasinggihan mekaten. Wiwit saking Parden, wiwit saking Karang Pradesan Kutagara sedaya mlumpuk kula kinten boten wonten ingkang cicir. Kabeh para kawula sami datenge alun-alun kasinggihan mekaten. Mula mangeling-eling. Sampeyan aja nganti lali. Adon munculke ning sing kudu mangpateni wong bule kali wong ireng. Inggih, ngestakaken dawuh. Yen sak cakete wong bule kali wong ireng niku enten wong wedok ayu, rambuté kriting. Niku nek iso sawise sampeyan mateni wong bule kali wong ireng wong wedok ayu niku mangkukup niku bakal calon garwane Kang Putra Kangsadewa. Ngestu padha dawuh paduka angger Kangsa. Dinten sak mangke kula nyuwun pamujinipun nggih. Bule eneng wong ireng niku sing kudu mangjatah kudu oncat nyawane. Senika ngestaken dawuh nggih. Nogobongmu Jago Mandura saka ing Saptawarga sapa le kowe Raden Bratasena Raden Bratasena ya kowe sapa Suratri Mantra kowe yen sing ngeman karo uripmu Balya aja gelem dadi Jago Mandura kowe ngeman karo awakmu ora sah kakian gunem tanpa guna wis wani munggah ning Blabarwaja jangan jinencang tegese aku wis wani mati. Kowe bakal mati sia mbelani wong Mandura. Ora bakal sia-sia patiku yen mbelani bebener. Ayo, nang kene ditemtokke kowe apa aku sing
kaget jangkaning Sang Bratasena nenggih Dedya Kala Suratri mantra. Parandene nalika semanten netrane milang-miling ngiwa nengen. Dupi mulat. Iki sing digoleki ratu. Mati jeneng aku. Sayole binatang menungso ratatanan. Wah, buta ngguku karepe dhewe. Kowe njalak perkara karo Kakrasana tinting tinjong. Dadi badang aja tundang Kakrasana. Motar dening Kyai Nenggala. Sapa mateni Paman Suratri mantra? Wah. Wah, Paman. Wah. Ini anak Ratu Mandura tugel gulumi. Kowe sing tak tugel gulumu, Pak. Endang Bratajaya kedhep tesmak mas pausaken paningale Sang Kangsa Dewa nalika semanten dupi mulat kasulistianing warna Sang Bratajaya dadi liwong bingung penggaling Sang Kangsa supe ngenyon likung Sang Kakrasana liwah Sang Narayana tanggap satriya kekalih sigra musti pusaka Kyai Nenggala miwah Kyai Senjata Cakra den tamaken dadaning Sang Kangsa. Senjata Cakra. Gusti to, kowe aja ngawur. Senjata Cakra kuwi lemu entuk saka ngendi? Lho, menika paringanipun guru kula. Gurumu sapa? Begawan Padmanaba wonten ing pertapan Nguntarayana. Kula ya duwe pusaka, ya kula tamakke dadane Kangsa. Ning sing mateni Kyai Nenggala, sanes sing mateni Cakra, Nenggala, Cakra. Kowe ora ngeyel lho kowe. Kowe aja ngeyel. Neng Bathara Basuki ngono kaya ana. Bathara kok Padmanaba ki Bathara ngendi? Nuwun sewu arepa menika pendhita ning panjalmaning dewa. Lah kuwi saya ngaya wara meneh. Wose kowe rasa dadak gawe perkara. Tuaku mbahane Narayana sing mateni Kangsa Kyai Nenggala pusakaku. Mboten Cakra pusaka kula. Nenggala, Cakra. Lho ngeyel to? Didu apa piye? Lho. Kok malah didu-didu piye? Pusaka kok didu? Nyatane kok ning mejahi Cakra. Sing mate ana wong bule karo wong ireng. So kuwi anak Ratu Mandura. Lah kok dadi anakku tekaning pati sing mateni sapa? Antaraning wong lanang lur iki ngaku bakal entuk pidana saka negara Mandura. Nyuwun mapunten. Ingkang mejahi pusakanipun naminipun Nenggala. Sanes. Sanes nuwun sanes.
Mau kowe kandha nek Cakra kok sing ngomong sapa? Nenggala kok sing ampun. Cakra ki rak wing paringane Padmanaba. Nek Nenggala ki paringane Bathara Brahma. Kuwi pusaka sing Jai. Ing Medjai adi kula Narayana. Mboten sinuwun ing Medjai kadang kula Kakrasana menika. Ing Medjai Narayana. Ingkang Medjai Kang Mas kula Kakrasana. Kakrasana Narayana anakku, kowe wis gedhe-gedhe, Ngger. Udah tanpa karya Senggang rino mekan Gusti Gelung rino sak sekarnya anakku nggih Kakrasana wiwit bocah kowe tak titipake ana ing Widara Kandhang saiki wis ndrebala dewa Dara Mandura ketemu karo ibumu Kakrasana Narayana ingkang apeparap wasi Jaladara riwusnya kasembadan angunduraken putri ing Mandaraka nenggih Sang Dewi Irawati sarta Medjai Sang Kartapiyaga Sang Gogyan Narayana dadak kagiat jroning driya Sang Wasi Jaladara dupi mulat sawanipun ingkang rayi nenggih utusan saking Mandaraka Raden Rukmarata mabuka Susilastawa ngadya mungkakon jeming Bantala dadi gurakapaning kalih Sang Wasi Jaladara sidran dangu sawanipun ingkang rayi dadi kumangun wijining pangandika ing dereng kababaring lis sembah niring ulun ing sahanane iman kanang sihing tasih mawe buka sawekung iwang kanang mamujeng ngori cenayake ngrat oh
Rama sidam karing bawana langgeng. Kaya rasisip saka panduluku iki kaya adhiku Rukmarata. Nggih. Kakang Mremban. Ingkang sowan ngersa maduka Kakang Wasi Jaladara kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ping pangabekti kula kunjuk Sandhawa Pada. Kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ping pangabekti kula kunjuk. Iya. Rukmarata ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat pariprit dayana ning kasantosan. Rukmarata, wong ngendi balat? sumangga pangawak Badra nggon musuhanana ing pertapan Ngriwantaka. Apa ingin dadi wigatine? Mongko nyatane Aku tekaning pati saka Wasi Jaladara. mongko ngendikaning Paman Prabu Mandaraka sapa ingkang bisa mbalekake Dewi Rawati kuwi ingkang bakal jinatu krama. apa ana pengendikan Saka Paman Prabu Salya ingkang bakal ndak tampa sarta mbok aturake marang pun Kakang. nggih wale-wale menapa Kakang Wasi makan pangandikanipun Kanjeng Rama ing Mandaraka. Paman Prabu paring dawuh piye? Nuwun sewu Kakang Mas. Mboten ateges Kanjeng Rama menika nglincati menawi sampun dipun ngendikaaken namung kewala mugi antadosna ing kawuningan. Kanjeng Rama nalika semanten maring dawuh kaliyan ingkang rayi bilih sakmangke Kakang mbok dipun aturaken dening Kakang Wasi Jaladara. Kusik Pepanggil rupa tegese piye? Kakang Wasi Jaladara kedah saged ngaturaken inggih menika patah putri saking gunung sakembaran. Ingkang sami ngasta inggih menika srasran wujudipun Kyai Kayu Jaladara saged amengku garwa Kakang Mbok Ayu Erawati, Kakang Wasi Jaladara. Kagyatri sang kapirang urin angkul kinempit kempit dosa ngrekna atane aku wis bisa mbalekake Yayi Dewi Rawati ya yen pancen ngendikaning wong atu aku Mandaraka kaya ngono Rukmarata baliyo matur marang Kanjeng Paman Prabu Salya yen to Jaladara ora bakal mundur yen to aku kudu ngaturake ruba pepanggil ingkang dingendikake dening Paman Prabu Salya matur Paman Mandaraka nun nggih ngestaken dawuh Kakang Wasi Jaladara. Kaya ngene kahanane. Lelakon ingkang dak lakoni kok tumpuk matumpa-tumpa. Apa ya kelakon Paman Prabu Salya ing Mandaraka cidra kelawan pengendikane Dewi Narayana. Nuwun sewu. Kakang Wasi Jaladara kedahipun sampun menggaling kados mengkali libataken yen kanugrahane wis cepak kuwi pacobane ya bakal nekani. Namung titanying tinesnanan dening panguwasaning Gusti ingkang saged nampi pacoban menika kanthi lila legawa. Ya, tak akoni. Pancen kowe pinter ngrakit basa nata ukara supaya lega penggalipun Kakang. Ning piye carane? Monggo kudu nek menyang endi? Nuwun mapunten. Panjenengan menika wujudipun wasi. Wasi menika meh sak derajat sak traju kaliyan Brahmana lho. Nuwun mapunten Kakang Mas mbok inggih cobi manekung dhateng panguwasaning Dat Kamur Wengdat. Mbok menawi dewa paling marma dhateng jengandika Kakang Mas Kakrasana inggih Kakang Wasi Jaladara. Yen pancen kaya mengkono ayu wangi-wangi Antara prapteng sukuning argaram kang tumingal Biram kang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos paripurna
Bu bolongan cedhe sapa sing gawe aja kaget ya, Nger. Kakrasana Jaladara ingkang prapta ning Rewantaka. Sembah kula ingkang kunjuk kersa paduka Iwang Adipun Jaladara. Dene jenengan nika Iwang Pikulun Kanika putra kepareng tedhak wonten ing Rewantaka. Mugi kepareng wambah barono dhateng ing wayah Pikulun kula cemadhong dawuh. Ah iki ngene ya Kakrasana. Ngerti ya yen ta ulun tedhak nang Rewantaka iki pancen dinuding dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, diutus dening Sang Hyang Jatimurti kinamrepake kelawan jeneng iki. Pancen sekti kegila-gila. Dasare na Prabu Naga Prasanta bareng kelawan Pati ya kuwi Patih Yudakati. Mekaten Pukulun ya kabeh dewa padha kalah, ora ana ingkang mangga mulya. Tumune Sang Hyang Jagat Girinata dawuh kelawan panjenengan ulun supaya tedhak nang Rewantaka ing wigati nimbali kelawan jeneng kita Kulub Jaladara. Lan boten badhe mingkuh saking dawuhipun Sang Hyang Jagat Girinata. Tetela dinten sak mangke keparenga ingkang mayapun Kakrasana inggih Jaladara minggah dhateng kayangan bareng sak lakulun. Paduka kula atur ngruyu menika tindak kula ingkang badhe sumusul dhateng Jengantika Pukulun. Aja sesuk ya Kakrasana. Nggih, ngestaken dawuh Paduka Iwang Pikulun Narada. Wonten dawuh Kang Mas. Iki piye? Menawi perkawis kadonyan menika kula nuwun sewu dipun nomeraken kalih ingkang langkung wigatos paduka Kakang Mas kedah enggal-enggal bidal wonten ing Kayuwangan. Kedah damel tentrem kayangan Suralaya saking pangamipun Prabu Naga Prasanta lan Patih Yudakati. Lah terus sing arep golek patah putri supaya klang rayi inggih menika pun lara ireng to. Lara ireng menika mangke dipun dadosaken patah putri saking gunung menika sampun pantes. Lah sing siji menapa dipun marangaken kula methuk dhateng sowanipun Yayi Jembawati. Jembawati sapa? Inggih putranipun Kapi Jembawan. Hubungane apa karo kowe? Menika budhalo sowana Kapi Jembawan. Jembawati kon tekan Ngriwantaka. Oh nggih, ngestaken dawuh. Lah kosek-kosek. Sindene, lah menika tirik-tirik kathah menika. Kantun mados ingkang ayu ingkang swantenipun sae ngaten kala gak kangelan lho. Kuwi senengane gampangke karo kahanan iki. Mboten gampelaken pon. Pokokipun dipun masrahaken kula kemawon mangke sembatan. Aku tak munggah ning kayangan andum gawe kowe golek kesrasan pun Kakang. Niki ngestaken dawuh Kang Mas mangkato Narayana. Sesumbar lindho bumi konjeng kumalu dukuntur katuk suwe nggonku ngenteni Karisila matangkep dibuka dening para dewa. Nyatane dewa ora ana ingkang mangga mulya mungsa Prabu Naga Prasanta. Miturut penemumu piye Pate? Wah dalah samenika ngaten kemawon sinuwun. Menawi dewa mboten buka Karisila matang priksa kekiyatan kula lan panjenengan. Wah dalah buku karepe dhewe ya. Dewa telung kedheping paningal tak itungi saka saiki kowe ora mbukak Karisila matangkep maringake Dewi Gagar mayang marang Prabu Naga Prasanta. Lah dalah tak tebak Karisila matangkep ora aru.
bapak bawatnya bentar omong kebabang nyomong gue ngaloko ndak sawang siksonto walah kemewat gunemamu kaya ngregem jimat kaya wani ndilat wesi abang dewa wae padha walah karo aku lah kok dadi nyroya wujuding titah sepira banggamu kaya aja malang-malang ana ing ngarep aku dewa lan matedhakake tumruning Sang Hyang Bathari Gagar Mayang Naga wah saut tak gandul ndasmu ya. Yudakati eling-eling wujuding matih dibya sura sekti kalintang jayaning perang mulat Ratu Gustinipun Prabu Naga Prasanta pejah nalika semanten saking dayaning Kyai Alugara sigra ngrapal mantram sakti Dewi Krama ical wujuding buta ana gajah gedene gong aluk ana gajah gedene ora umum. Iki sapa iki? Ayo, iki Patih Yudakati. Kowe mateni Ratu Gusti Kusinuwun Prabu Naga Prasanta. Utang nyawa saur nyawa. Wah, dalah wani karo cara-cara. Pinulet-pulet mawi tralik. Sang Wakrasana ya wasi Jaladara datan saged nglawat marang dening mangke grayah-grayah astaning Sang Wakrasana
nyandak ilating gajah den Betot wani sang gajah Yudakati nglumpruk tanpa daya. Loro mila nalika semanten sang Dwi Pangga kedadosan saking mate Yudakati datan saged pulih kaya wujud winyune krana datan saged angrapal mantram sakti mila anggung kendelan kewala sang Dwi Pangga dangu sangsaning dangu waspa mijil saking pojoking netra sang gajah Yudakati. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestunggur. Ora nyono lah kok jebul. Nalika kowe nggubet awakku nganti aku wis meh ora iso ambegan. Sesek sengkel dadaku, grayah-grayah tanganku nyandak ilatmu tak bedhot. Tumuli kowe nglumpruk jebul tine meneh aku ngerti. Kowe nangis ning ngarep aku mergo kowe ora iso baliku kalah karo aku. Kowe ora bakal tak pateni kaya ratu Gustimu. Nanging bumi langit seksenana yen kowe bekti karo Kakrasana kowe tak openi selawase urip Yudakati. Ngarep aku tandha matur nuwun karo aku ya Yudakati wis aja semelang apa ing wis tak kandhake karo kowe aku ora bakal cidra lan aku ora bakal apus krama kelawan apa sing wis tak ngendikake kelawan kowe. Kowe tetep dadi titianing Kakrasana ya Wasi Jaladara. Kowe bakal tak openi, kowe bakal tak uripi. Dening titah ulun inggih menika pun Kakrasana. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya iya. Kelawan jeneng kita wis kita lakoni kanthi tuntas. Naga Prasanta mati wondene Yudakati tetep dadi titian kita. Nggih pukulun. Sanget ngeman dhateng patih Yudakati. Anggenipun sak mangke sampun boten saged salin wujud malih dados wujudipun yaksa. Krana ilatipun sampun kula Betot tumuli piyambakipun boten saged tata jalma busana kaprabon sabab ora suwe meneh kita bakal gumanti keprabone wong atuwa kita ning negara Mandura. Wondene busana kaprabon iki saka panjenengan ulun wajib kita tampa dene angka loro. Ulun bakal maringi titian kelawan jeneng kita ya kuwi turun Gajah Hirawana titianing Bathara Indra kang aran Gajah Kyai Puspadenta. Titian Kyai Puspadenta kula kunduraken busana kula kunduraken nanging kula nyuwun keparenga paduka pukulun matedhakaken inggih menika kayu Dewandaru lan Kajeng Jayandaru kinarya syarat anggen kula badhe dhaup kaliyan pun Yayi Dewi Wirowati Kakrasana wonten timbalan ora sisa kita mbalekake busana lan titian apa ingkang kita suwun bakal ulun udaneni Kyai Jayaka menika saestu pukulun. Iya Kakrasana, aduh pukulun ngaturaken panuwun tanpa petindhan. Mula kang sangka kuwi jeneng kita nampani kanugrahan saka ulun wujuding busana kaprabon.
Wondene gajah kang aran Puspalaka sayekti ora bakal cabar. Ulun ingkang tansah mangestoni kelawan jeneng kita Kakrasana. Matur sembah nuwun pukulun kula nyuwun pamit mandhap wonten ing Janaloka. Ulun sangoni puja sesanti nirbaya nirwikara durga mendhak kula sirna Kakrasana. Kula namung badhe nderek udu pen pemanggih kemawon. Inggih. Menapa mboten langkung prayogi menawi busana menika tumuli dipun agem dening Kakrasana. Amargi samangke menawi sampun prapta wonten ing Rewantaka tumuli badhe tata-tata rakiting srasran pinanganten kanggipun badhe bidhal wonten ing Mandaraka. Menapa mboten manten ing kayuwangan. Busana ingkang wis ulun paringake kelawan jeneng kita gagi agemen supaya usun bisa ngawuningani wewujudan sawise kita nganggo busana kaprabon nggih ngestakaken dawuh paduka pukulun kana gagi Kakrasana Jaladara aja kaya bocah cilik nggih. Bola kali cedhe sapa sing gawe. Iki kepencet wis ta. Kita nganggo busana kaya ngono iki Erawati mesti ora bakal nolak kalawan jeneng kita. Wah, Pukulun rada sampun kados mekaten Pukulun kula menika isin Pukulun. Aja isin kaya bagus tenan kok. Ya mung rambuté ngarep ki rada dijungkati memburi. Mengko ndak ora ketok apik. Iki ngestakaken dawuh. Gage kita Baliya. Apa ing dadi panjangga kita gandeng kita ingkang bisa ngasorake Prabu Naga Prasanta lan Patih Yudakati. Mula besok lamun kita wis jumeneng keprabon ing negara Mandura, ulun paringi tetenger lan eling-elingen nganggo jejuluk Prabu Baladewa. Oh nggih, ngestakaken dawuh ulun. Duwe Nareswara Kresna kalangkung. Punten. Jarene bidal neng kayangan kok malah blonjo sandangan. Blonjo sandangan dengkulmu mlocot kowe. Kowe ngerti ora?
Aku wis dadi jagoning kayangan Narayana. Lho, sampun. Wis, lah dalah syukur. Lajeng kabaripun Naga Prasanta mati. Lak taman iki Ayalugara. Inggih dokone bakal tak uripi selawase melu kalawan aku. Lan aku nampa bebungah saka Sang Hyang Jagat Girinata siji. Wujude busana Kanalindran. Jarene ora semene aku bakal gumanti keprabone Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Lan busana iki kinen ngagem dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Lan jenengku ditambahi, asmaku ditambahi. Paringane Sang Hyang Jagat Girinata Dewa. Oh inggih. Inggih ngestaken dawuh. Terus aku nggo diparingi titian gajah turune Herawana, titianing Bathara Indra. Ya kuwi aran Gajah Puspadenta. Kowe lah dalan. Badhe damel sirkus napa pripun? Iki tak tapuk ngiwonengen lho. Omong karo pendhita sapenake dhewe, Jembawati. Inggih. Ora kok lemu nembung wong tuane piye kok manut men karo kowe? Inggih kula suwun ngampil sumados sak mangke dados patah putri sak kembaran. Lah iya. Lah salajengipun kula nyuwun dawuh menapa Kangmas mboten kesupen nyuwun Kajeng Dewa Ndaru tuwin Kajeng Jaya Ndaru saking Kayuwangan. Wis. Widodari 40 dadi sono. Susulen kon rene kon nyambut gawe ora ming pasaran wae. Apa-apa dirisi. Nganti selopku barang dienggo pasaran. Apa wangun kaya ngono kuwi? Inggih, kula tak nyusul kula ning kono susulan kok kek menyang Mandaraka. Inggih ngesraken dawuh Kakang Mas. Sing saya gembrang yen ngandika Kakang Wasi Jaladara. Piye? Kok Kakang nganggo busana sing sarwa apik. Mbok yen tuku sarembuk apa kowe tak dadekke patah sak kembaran. Ya kuwi karo Yai Jembawati. Banjur patah sak kembaran mau bakal menyang endi sawane negara Mandaraka supaya kelakon panjenenganipun Kakang daup karo calon mbakyumu ya kuwi Dewi Rawati. Ya yen manjen kaya ngono aku mengkari manut. Narayana wonten dawuh kabeh wis komplit. Ya mengisi wujute waranggana ingkang suarane becik, suarane apik. Iki lar golek nendi? Narayana, nggih. Kula nuwun sewu kula piyambak nggih mboten mangertos. Lah badhe wonten pundi? Kowe sing biasane sok golek penyanyi. Kula mboten nate. Kowe iki aja sok ngapusi. Kowe iki pinter kowe iki. Kowe iki pinter ngendang ya pinter golek sinden kowe. Wujute waranggana tututana ning jabaning pertapan kono Narayana. Kowe kok kaya lambene mencas-mencos sak gulune. Sapa kowe? Inggih dipun nemangaken. Kula menika wujuding marangganing nembe hit. Waranggana saka ngendi? Saking dusun Mremban. Jenengmu sapa? Nami kula Endang Werdi Ningsih. Endang Werdi. Prawitipun dawuh supados ngaturaken hiburan menapa pasugatan menapa? Pokokipun kula sagah namung tembang-tembangipun inggih cara ingkang sakmenika. Kados to gembos asmara lan sak pitulutipun. Lali janjine. Gusik aja ngecuk mangdeleming sak penamu dhewe. Inggih. Kowe adu arep karo sapa? Aku Wasi Jaladara.
Iki pertapan Ngrewantaka ora sak penakmu dhewe. Inggih, ngestaken dawuh badhe kaduan menapa? Sampun nembang menapa kemawon. Iya. Menapa saking mriki dumugi negari Mandaraka kedah nembang. Oh, ora sah. Mengko tak tanggap dhewe. Oh, inggih ngestaken dawuh. Sri Uneng Mustika Tuban. Ya wis apik suaramu. Inggih. Narayana wonten dawuh. Kaya cenges-cenges apa? Ya mboten menapa-menapa. Namung nyumurupi dhateng kawontenanipun Werdiningsih menika kok raos kula menika kepengin gumujeng. Ora ngecek karo pun Kakang. Mboten. Dadi liwung ora sah. Dadi liwung ora. Mangke nggih, mengko. Inggih monggo kula dherekaken. Kurdaka tekaping irika Sang Pinarwasa. Paman Prabu kula ingkang sowan. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Lah dal, kula tampi nggih. Dawah sami-sami. Ngaturaken pinten-pinten menika mboten pangling anak kula. Bratajaya lan menika wonten satunggiling putri. Monggo kula dereng nate tepang. Anggir Narayana wilujeng. Pangestunipun paman bekti kula kunjuk paman. Kula tampi. Wis. Kangge kula nembang benjang menapa wis mengko ana wayahe nembang ora usah kuwatir ana wayahe nembang. Kowe nganggo lenga apa to? Inggih. Menika minyak wangi. Pambune kok kaya ngene. Sindhun kok prenguse ora jamak-jamak. Inggih ngestaken dawuh. Kok ngestaken dawuh arep ngapa? Inggih. Lewati ugi sampun namangku wujudipun Kajeng Dewa Daru lan Jaya Daru. Menika waranggana ingkang suwantenipun sae ingin dipun suwun dening Kanjeng Paman Prabu Mandaraka minangka sasran pinanganten. Lan monggo kula aturi nyestitekaken wonten ing Jawi. Kula aturi mas paosaken ingkang kanthi permana. Widodari cacah kawanda sampun kula aturaken. Kula nyuwun panjenenganipun Paman Prabu Mandaraka jagat pangestu Rama-Rata wonten timbalan. Piye iki? Nyatanipun ugi Kakang Mas Wasi Jalatura ingkang saged ngaturaken sasran pamundhuting pinanganten putri nggih kedah Kanjeng Rama Prabu nuhoni sabda pangandikaning ratu mboten kenging kula wali lho Rama. Ya wis. Mbok menawa dikalang-kalang ana dikapak-kapakno nek dewa kuwi wis njodhok anggir wonten dawuh. Sedaya sampun rampit lan sampun komplit mboten wonten ingkang cicil. Ingkang pamaning Mandaraka mboten badhe anyelet menawi sampun kula aturaken dhateng Jeng Andika. Anggir Kakrasana.
Lha ingkang sak mangke monggo kula panggihaken kalawan anak kula Irawati wonten salebeting taman sarta badhepun seksekaken dening Sangya para sepuh ing mapan wonten negaring Mandaraka. Jengandika angger kula ingkang sowan. Lho, Pragoto. Iya. Ana apa kesuwen Mandaraka? Dipun utus ingkang Rama sinuwun Prabu Basudewa. Wanter ngendikanipun ingkang Rama, kula dipun utus sumusul Dewi Orawati. Dumuli kula dipun utus sumusul dhateng negaring Mandaraka. Ana apa lan ana timbalan apa saka Kanjeng Rama Prabu Basudewa? Ndantosna ing kamuningan. Ingkang Rama sampun badhe lerek keprabon jengandika ingkang kedah gumanti keprabonipun ingkang Rama jumeneng nata wonten negaring Mandura. Yuping angin sumyak swaraning karengyan samirana mawur kulawan karenggiwan putyan sang Dwija Warambrengeng berswaraning matu pronto jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung sang Bang Pratangga pating judha saking Brangwetan kaling amiga sarta gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi tatasing kamandyan diwasani wau kawuwusa wanjine wis ngancik goro-goro cita
Buta Maesa Respati mintu apa tandane kang goro-goro nalika semanten mungkin arya ngurmati wijirepat Punakawan lan semarganing Pitrusuna Bagong inggih samejekan madaning ora rombo wijira sanggarapan Punakawan medal tlatah ngayuja karto biasane aku metu sik lagi kowe nek wektune dawa terus iki wektune mung kari cendhek gek lakone isih dawa lebokke kulkas men mengkeret apane lakon lebokke kulkas ora ki ana pamundhute ora apa-apa sing penting diaturake mergo dadi lega penggalihe kaya ngapa aku tak ndelok terus nek aku nek kowe pas ora ana pas aku kowe ora ana aku metu nomor 1. Heeh. Ora wae jane dadak metu iki ngopo? Wong sing nang garenge. Kowe ndobel-ndobeli. Piye nek carane ngene iki sing dibuang gareng kowe apa gareng wayang wong? Dina minggu tane
Yogyakarta, nek sowan ning rawuh ning Ayodya, nek urung rawuh ning Wiraloka, urung krasa tekan Yogya, urung dahar gudeg durung krasa tekan Yogya. Identitas Jakarta Utara nek urung sowan ning Ancol. Ancol. Ancol urung tekan Jakarta Utara. Wah, kabeh duwe identitas dhewe-dhewe ya, Gong. Heeh. Prasa panggunge dipangan ora. Wingi dolan endi Mas neng Gembira Loka. Monggo. Kula nyuwun swantenipun ibu-ibu rumiyin. Rada sesek ya monggo. Wingi dolan endi Mas neng Gembira Loka. Dina Minggu tone gacahe ana, untane ana, munyo-munyo ana. Ngono. Lan sak piturute penabuh meneng kabeh. Nek ana kancane omong tulung jejere kuwi tapukno. 1 2 3 ya. Wiwan apa-apa ana. Iya. Pengen praon ana. Iya. Bandulane ana. Oke. Pengen jajan cekake raku jiwa cah cilik. Muda-mudi lan sing tilas bocah pisan. Dina Minggu ayo ning Gembira Loka. Siap. Sinden 8 kompak kabeh. Seragame ya dasare lurik. Ha iya. Penabuh terus penabuh. Sing seragame kaya Sinomani. Koso. Wingi dolane iki rada sesek. Sing lanang luwih semangat. 1 2 3 ya. Wingi dolane ibu ning Gembira Loka. Dina Minggu torne Gacahe ana, ontane ana, munyuk-munyuk ana, sasat kewan apa-apa ana, pengen praon ana, bandulane ana. iki rasane meri aku. Ya tak selang-selingke. Nek tanganku munggah swara wedok, tanganku medhun swara lanang. Perpindahane ora usah dadak tak abani manut obahing tanganku. Pamane nek aku ngene iki swara wedok, tiba-tiba aku ngene iki pindah swara lanang dengan sendirinya, tidak dengan teman-teman. Coba 1 2 3 ya. Wingi dolane Dimas ning Gembira Loka. Dina Minggu udah mudi. Sing tilas bocah pisan dina Minggu. Ayo ning Gembira Loka. Coba di anu to dicedhake meneh, le motong dicedhake meneh kira-kira kompak ora? Kompak. Aja kuwatir to. Ngece kowe. Ha kanca-kanca iki nang ngebis latihane Wiraloka kok. Wae tenan aku sih. Anggere sepi kae terus tanganku munggah terus. Ini. Coba 1 2 3 ya. Wingi dolane Dimas Ning Gembira Loka. dina Minggu tone Gacahe ana ontane ana munyuk-munyuk ana sasat kewan apa-apa ana pengen praon ana bandulane ana pengen jajan cekake raku jiwa cah cilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina Minggu ayo ning Gembira Loka. Jane kuwi ya suwe lho terus dhek iki nyambut gawe apa? Sekarang wong nek wis lunas ngono kuwi ya. Ya ora apa-apa. Jane sewengi apik Gembira Ria iki mau lho. Apa? Gembira Ria. Oh lah wis Gembira Loka kok Gembira Ria ora. Kuwi daleng apa gareng Ngesti Pandhawa Gembira Loka ya ora apal. Pengen kelon. Apa? Pengen praon kok kelon. Aku malah ora hafal Mas, sumpah aku ora hafal lagu. Aku iki kudune wingi dolan endi Mas nang Gembira Loka. Dina Minggu tone gacahe ana, untane ana, munyuk-munyuk ana, sasar kewan, apa-apa ana, pringin praon ana. Bandulane las bocah pisan. Dina Minggu ayo nang Gembira Loka. Oh, Aku wedi nyanyi Solikin. jane nek wonge ana iki wonge gering. Iya. Gering ki apa? Lara. Oh ya lara wae kok gering lho. Ayo pitik kae nek arep diblerak mergo gering. Ya ning istilahnya lara ya lara wong lanang. Ning tenan aku sumpah Mas iki sewengi metu Gembira Loka tok lho. Waduh jan. Wah senenge pol. Kerep banget. Ning mergo liyane iki do ora open sing ngopeni sampean iso nggo golek pangan. Iya, pancen bener. Aku ki iso ngopeni dagelan-dagelan simbah-simbah biyen. Karo meneh iki yo kanggo ngecek
karo ngetes kanca-kanca yoga bahwasanya sampai pagi pun beliau-beliau niaga ki tetep isih melek. Wah, Jebul pas paten-patenan sing gender turu. Lah kok melek biar ki sing mati mau sapa? Ngono ki. ya sajake ngimpi desane Keseripan. Iya. Nggih. Oh, iki pundutane Pak Bambang. Nggih, napa? Lah kene iki wau to. Oh, nggih. Pancen pun pesen set kula teko. Ya lho kok lho Mas, siap aku yang ngono. Iya. Nggih nyuwun pangapunten Pak, Mas Solikin mboten saged derek. Nggih. Nggih kepeksa niki masal gembira luka masal. Pak. Ning nggih ngentosi Solikin waras, Pak. Nggih. Ngentosi Solikin waras ngenteni gareng gering, Pak. Oh, pujine elek. Kowe iki senengane ngaluk. Ora ngalep kok ya. Mong ning kene iki pujine iki mujekke Pak Bambang sekeluarga kali Srubeda Gudorcana sing nyambut gawe sehat. Uga karo nglakoke mangkel karo. Iki wae sapa? Ngene Mas Cahya Kuntadi iki dek aku mayang suran tak gawane ya, Dik. Mang beto Mas, lah malang tak gawa kok malah Lah kae dalang alusan kok. dadi senengi. Iki sing iso nglakoke ya dalang bekasaan. Yo nang mburi kelir yo. Ngapa? Tak pacul cengemu. Aja to sing wingi wae urung duruk kok saiki arep dipacul neh. Wong ngomong Ki Sena Nugroho. Kitan terus ki. Kuwi saka tembung Loh iki masuk logika. Apa yang saya katakan itu memang betul-betul ada. aku ora iso kon ngarang kaya kowe. Oke ora masalah. Tak jajal kepinter aku. Kita napa? Gitu. Kepinter aku kok kepinter aku ki piye? Tembungmu ki lho. Tak jajal kepinteranku ki lho wekmu. Oh iya, Dik. Heeh. Kowe jane gatekke apa ora to no? Kita itu harus ada tantane urung Tanpa melakukan itu terasa ada kotoran yang menempel di badan kita. Oke. Oh, Saiki gendi kowe ngartekke supit. Rungokke. Ya. Nek ora iso kaya kowe luwung rang bagong. Lagi ki, yo kowe gelem saut-sautan yo lagi ki. Yo, supit. Supit. Su. Ora usah cerewet sik. Ini kata dasare supit. Supitan kok. Oh, ora, supit ayo supit tok. Aku nek supit mau. Supitan tanpa ada rasa sakit. Contohnya sekarang Pak Bong itu nek menawarkan tidak terasa sedikit pun. Iya dah? Heeh. Ya kuwi padahal asline kaya dikruyuk semut geni. Jane yang supit ki peringatan bagi seorang laki-laki. Nggih. Niku nganu Mas Gareng niku nulat jeneng Nabi Ibrahim. Nggih, dalam mengucapkan kalimat syahadat. Kamangka Dik Novian ki sadurunge sunat wis mengucapkan kalimat syahadat. Tegese wis Islam sadurunge. Oh. Ki aku ki jebolan majelis taklim kene kok. Wis arep ngejak apa wis saiki? Ora ngejak. Ora ngejak piye wis kadung tekan kene ora dijak iki. Heeh. Aja sia-sia lho. Ditakono bapak-bapak sing umur 80. Tekane 85. Biyen supit ki nganggo welat empring kae lho. Jenenge welat kae. Empring kae landhep banget. Ming diris tel ngono tok wis ra dobati terus go mulih. Kowe umur pira saiki? Aku wis umur 50 munggah lho. Ah 50 munggah iki sing nganggo welat mula bentuke ra karo-karuan. Ayo delok, wani ye. Bojoku malah dadi seneng kok. Malah dirasake iso tekan dindi kok. Nyeprok kembang mawar kae kok. Dadi wah iki bojoku ager Siti mewah. Ayo kuwi aku. Kok kabeh kok. Piye teku mugi? Oh iya, ya berarti ya sarang tetangga lah ngono kae. Mulane anakku tak terke wingi ditari kok aku robonge. Piye? Piye Mas, supite model pripun, Pak? Sing paling larang niku mung dilempit. Terus dilempit diapake? Ayo mung dilempit kaya diwiru kae. Wah, bentuke kaya potelot tapi banget rapi banget. Ora iki gen ora ucul terus diseleti kok, Mas. Ora ngerti aku kuwi urusane dokter kok takon aku. Nek takon ning ngebong kono ora ning aku. Lho, oh lah wong kowe iki sing ngeterke anakmu sing tetak anakmu kok. Lah nek aku ora takon karo dokter niku dikapake ngono kok kaya arep ngerti-ngerti ya. Kok nesu Ora sing logika ngono lho. Lho kok Pertanyaane sing logika nek takon aku takon laire Gatotkaca ki dek kapan ngono malah aku ngerti. Wong aku dalang kok takoni supit. Ayo kapan laire Gatotkaca? Aku ora ngerti lali wong dhek ora ngabari bojone mbokne mlebu bidan ngendi aku ya ora ngerti kok. Lho si Ar ki
waktu nglairke ora ngomong kowe. Sapa? Arimbi. Ora ngerti aku wong do meneng-menengan Tegese. Gandarwa Maya. Anake wong pinter, anake gedruwo. Iki anake gedruwo, ngati-ati. Omong sak omong karo aku ngati-ati. Iki mau ra sida udan sebabe apa? Lho. Sampean to? Heeh. Mergo sampean to. Aku ora sombong lho, kuwi sing ngomong lho. Ora sida udan mergo tok dongane. Lho, sing ndonga sapa? Lah sebabnya apa mergane? Terjaya lah yen ki tak oceki Mas. Nah. Iki ora tau oceki bakale kualat aku. Sunter Jaya napa Mas? Sun ki saka tembung sunyinya suasana pecah dengan keramaian yang diadakan oleh Pak Bambang sekeluarga. Iya, luar biasa. Ternyata Pak Bambang punya hajat tasakuran putranya yang baru dikitankan Mas Novian. Betul. Jadi wayangan dengan dalang yang lagi koming di apa kuwi? Berapa? Wong Jaya ya ini wayangan komplit ya ini. Ada dagelannya Gareng dari Semarang. Wah. Iki paket komplit yo ngene iki. Wayang kok tanpa gareng udan terus. Wah, anggepe dhek iki sing nolak udan. Pancen ya. Ora percaya ya, Le. Ora percaya iki. Wae kan sedakep. Mendung sing nang tengah iki ngulon kabeh. Weh, ha to. Let 5 menit ngetan meneh nggawa kanca. Terus banget terus tak tuthuk ember wong. Moh kowe karo wong kejem. Karo wong kejem. Lah sae nolak udan kok malah mendunge nggawa kanca ora. Ngundang rombongan. Ayo saiki udan ki apa tegese? Udan ya air laut yang menaik ke awan lalu di sana menjadi omong ki sing de facto. iki ngelmu lho. Ngelmu kuwi Takono guru ngendi wae? Air laut menguap. apa mesti air laute sing menguap apa air kali ra entuk meluap? Ya maksudnya air laut ki meliputi air kali, air apapun karena semene. Ora kuwi keringet buntet apa udan? Kok bintik-bintik kecil lho. Aku udan apa? Udan ki umume banyu. Dek diinteni ning ya ditolak. Akeh masalah, sithik ya masalah. Ning kabeh kudu ditampa kuwi paringane Gusti. Weh. Nek hujan. Hujan, ora Ayo. udan. Iki basa Indonesia, hujan. Ayo. Ha. Ayo. Bose to. Ayo. Wah gojok iki. Metu ya iki cara lawas lho kene iki gojok kene iki metu. Nek anu sing tak terjemahke iki untuk ora jeneng nganu ora iki mung nyelimur sing lagi kebanjiran. Nggih. Jadi banjir niku banyak airnya. Jika semakin tinggi segeralah mengungsi. Raihlah apa yang ada saja, yang penting nyawa Anda selamat. Wis. Kuwi iki Iki awake dhewe nganu Mas Gareng. dawa. Bila sungkawa kagem para kadang-kadang sing kena. Aku ora mung sungkawa tak, sungkono barang. Sapa? Ya ora mung aku sungkono barang. Iki ora sembrono lho iki. Lho kuwi sungkono barang iki tak kon melu bela sungkawa ngono lho. Oh, ora ngono Nah. ditengahke soalé iki kan sing kena banjir cedak-cedak ngono nek nganti do streaming wah cangkeme Gareng kok malah mleh to. Parani gak. Ya ora ngono to, Mas. Salah kowe. Wedi. Ora wedi apa? Sopire bajemu sing tak tumpak ya bar kebanjiran sopire. Salah kok ya. Ora ya. Sedulure-sedulure awake Nggih, dhewe. mugi menika pacoban. Seperti yang saya katakan tadi, apapun itu bentuknya, baik rezeki maupun musibah harus tetap kita syukuri. Nggih, terus ya karo diselani Mas Gareng. Ndi, sapa? Mbak Tiwi monggo rengu kala wau sonten dereng dipun aturaken. Tiwi iki sing ndi? Sing pojok dhewe iki. Iki nyetrum. Nggih. Oh, tukang son kuwi nyetrum lho. Pun 2 kali nyetruk. Jane ngediani kowe kok kowe Ra iso. kok liyan. Aku dagelan mampu weles dhewe to. Wah, Sing duwe ngamuk. Tiwi, Nggih. piye kabare Nduk Cahyu? Sehat. Sehat. Isih ning kono ta? Teng pundi? Embuh. Aku kuwi sak daleme pring surat. saiki ngene ya. Ajake wis terkenal kowe ning kono. Piye kahanamu?
Kahanan apa nih? Aku ki pekewuh ya aku kan. Aku angger kepethuk cah wedok nglawuhi ngene iki pekewuh aku. Nglawu iki maksudnya piye? Disawang enak marki ngono lho. Oh. Piye? Wis omah-omah. Sampun nate. Oh iki padha iki. Mas, Piye? sindenmu kok apkiran kabeh. Ket mau kok wis tau kabeh. Ayo wong jujur ki malah apik kok. Iki yo ngaturi pundutan sing mundut ya, Nduk sayang. Nggih, kok sayang. Lho, iki sayange wong tuwa nyang Oh anak. nggih. Ayo. Ayo. Ayo rezeki kok mari. Apa Mas? Rengu ta? Rengu. Memanise ane mung prasaja Kaya ngene kok wis tau di bojo. lah pripun? Lagi entis kok. Entas ta. Oh, kowe rondo anyaran to? Mulane plastike urung dibuka. Tasih segel. Ya diterima-terimake lelakon ki wajibe guru dilakoni. Nggih. Upama kowe karo Kandas luas aja grogi jejer aku kok grogi. Santai wae. Oh nggih. Iki petingane ngerti sindan iki? Spesial. Lalen. Hah? Lalen petingane. Anjani ya ya. Aku ngerti. Isih mikir kok ya sak. Ayo santai wis di kono wis dilangi. Mboten. Mpun ilang kok. Oh wani. Nggih. Ya ket mau prak-prak bojoku wae. Diwangsuli nggih. Wangsuli. Nggih. Kandas luas wira kane montang manting tanjena Kan burung Sri. Ora ngaco lho. Kang Masiron temen hamba beda Ya, mangga. Ya. Kowe nek dhek ngene iki supaya mudar rasah nembang meneh. Oh. Kowe kekerasan dalam panggung sadwara. Lha ngopo to wong aku sayang iki? Sayang ki ora mesti suami istri kekasih. Nanti kong golek cetok.
Wong kok gambleh wae ket mau ora. Dene selirane wong kok. Ya. Perkara diye terus buyah aku lali madhek pos aku Ngomondasi ya urung kok sae. Ya aku sik menikmati karo iki kok. Ya yang ya. Nggih. Yang. Ha sesuk kowe baline bareng iki mulai Semarang kowe mandhek kali Ampo. Iki. Ha iya no. Kowe seneng kancane dibacok wong ya. Ngopo kok ora ana apa-apa kok dibaca piye? Lah iki dhewe ra ndek bojo, ingsun pribadi lah isih duwe titian. Kan diangkat. Halo. Aku wis nang Prancis sayang. Oh, bawar muni lames. Sik nuwun saya ketoke ora aku tok ya termasuk kowe barat. Oh, wong padha-padha. Ya tutukno yang. Yo. Kuna kang wes kalenggan hatiku tar sarengmu. Matur suwun. Jare sing ngendang wis kompak sing beduk sing aku, Pak. Wah, masih. Wah, tok saweran. Wah. Wah, pewe. Pun nggih. Ajar tak keke Jolodoro iki kok. Jolodoro. Iki buri-buri. Ora Jolodoro, Jolodong. Lumbuk gesek. Titip. Monggo ilang. Aku alung kelangan kanca timbangan kelangan dit.